Gubuk asmara. Monggo nduk kalasaken. Jejetet sajroning ati datan luntur saya marati Iya yo aku kowe dadi garwa mergo lari ning gubuk asmara. Dia Aurora Sekar Gumelar membela yang bayar. Membela yang bayar. Yono Gumelar matur suwun Esi luar biasa. Masuk dulu, masuk dulu. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen nang lereng Iya yo ning cagak bapak tulisan tulisan warna abang tondo Instagram jenenge gubuk asmara biyen kae aku anu tresno iya yo tanpa bantal tanpa kuasa koso sabukti kedaman asmara gubuk kae nyimpen wadi Ponwadi nganti besok ora bakal lali yo nano gubuk kae kebak crita Kebak crita. wayang wengi nganti jagat rina catetan sajroning ati datan lutur saya marati. Monggo nduk aku kowe dadi garwa margo lereng ning gubuk Gubuk asmara sampun. matur sembah nuwun Matur Rahayu. sembah nuwun. Mangke kalang ajengaken